ya, wayah ini Mbak Daib ya guys. Aduh, tak cili-cili ini Mbak, malah budrek aku. Apa nih? Ngonten Srimo jol speaker ngelang kabeh. Kok? Ya wong sodran. Tas sidren kok aku sekangelan ngipuk. Thank you.
ngasih sore, ngasih ngasar iki. Saya di sini magrib, Mas. Pas ngasar. Kalau pol-pol di jero sana nanti paling magrib ya. Ya, ya.